suket. Ibu suket lu Pak De. Woi! Bah. Truk. Truk. Ori barang untuk sikil. Ngarep-ngarep kene kok. Suket garing kabeh ra nek suket. Sapine pakan opo? Zaman pejuang jur kelingan anak lanang lah kurang rabi ya anak lanang anak sopo bocok beh iya ya utangku ake heram gak bahaya nih amin onagi hai mati mat teh cengkeh cocok usum cengkeh regane larang cengkeh gak tua iki dino titik amose ya keruan arepan ora kira mesti masuk iki mesti wis ngarep engko sik pak cengkeh dhisik. Angkat cengkeh nomor 400 tidak di kurang 10 dino cengkeh nomor 400 tidak loro kurang 7 dino cengkeh nomor 400 tidak telu lagi urung dipanen deh wis entek iki wah iki mesti dicolong ya ora kira ora beh beranjang kawatran mali iki. Iki kudu tak sridiki ora iso ora. Oh, mesti titan tak sel nan malinge. Rumah saya cengkeh kakekane wae piye dopek iki. Woi, Jo. Woi. Nyapo? Nyapo, nyapo. Hampir saya lho. Ngumpul-ngumpul wetang saya. Oh ya. Iya iki. Aku nggo cengkeh. Gak kok keruan piye lho aku nyolong ning kono. Bahaya iki, bahaya. Rene kok ora rok. Sel. Apa? Tunggu. Ayo. Ini lho, aku lihat takon cengkeh gue dek kelang-kelang ya mas aku apa ya sih maling ya kira-kira ya apa ya bro aku masa aku itu tadi mengenai aku ya aku suapu gaman ini mengenai gue gak dek tapi dia ini kerjaanmu biasa ini lho masalah pemerintah ini. Jawab dan terapi. Pertanyaanmu tu lah masih kenal lah. Santai. Putih. Santai. Mampu lah. Kau saya dulu piye. Saya kekuaran. Pawah. Mulai lah. Ini lah. Kuono aku. Ini perdananya orang kerumun tu. Pak Mudin ceramah. Rabi ini termasuk ibadah. Iya tu. Kalau ibadah ini orang ada kesusu. Kau orang kusu. Rabi yang ngono ojo ke susu, ora kusu. Nanti ora. Kerja pinter alasan jenengan. Iya, main. Wes ora. Ya, ya, sana. Wes ora. Bali sih aku. Oh, we. Ayo. Oi, Ki. Wei, halo. Piye-piye? Apa nanti, weh? Iki lah tuku pangan makku tuku masakku wow. Ah, hampir sik lho. Oh iya iya sik. Ana apa, Pak? Ngene. Ya, lu kok sik aja omongan. Penting iki. Piye piye. Ngene. Cengkeh kuwi gampang ilang.
Kayak kira-kira sapa ya mari iki? Jelasin mesti ngarep wong mesian. Iya, kira lah sama aku. Latihan cegah kira. Latihan cegah ya. Duit barang kira kira. Piye? Penae piye piye? Penae digrebek ae sanggong ae. Sanggong ae ya. Heeh, dino iki langsung ae. Langsung ae saiki. Berarti saiki nganu ae. Ayo bidang budal ae. Bidang budal. Heeh, jiko gaman. Gaman ae. Iya, tadi. Iya, senjata ae ngene polisi. Ayo. Oke. Oke. Bensinnya paling iki. Oh, piye? Nonton no. Yo alah, surengan ya. Kata bagus bagus nonton. Cuk, weh, kowe iki tajan menduk. Arek ya. Kedugaan anu. Biru-biru. Eh, ini nih, dinen. Lek kecekelan matuke diapakne. Matuke iki ya didani ya. Didani ya. Didani diarak ning desa. Wajar gone kami tuwa. Gone kami tuwa, wah cocok gone kami tuwa. Tenan. Tenan, gregeten aku ya. Heeh. Dene. Keh, keh, keh. Sopo ge? Keh, bejo e, Pak. Oh iya. Oh, ini bejo kayak. Wah, turut dulu. Oh iya, oh bejo. Nyapu kayak. Menek. Bumbun. Wah, iki. Wah, malingnya koncok diwe banget. Ayo, koncok diwe jangan ramah. Jangan ramah. Ayo, ayo. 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 Ayo, kerja ginaku
Bendino. Yo yo. Oh, rumahku. Siap, Mamang.